Mergo ilmu nggon donya niku namung kalih, siji ilmu diniyah, ilmu agama, nomor kalih ilmu kauniyah sing diarani ilmu pengetahuan umum. Para hadirin, Fir'aun ketemu niku disebabno ana sarjana Inggris akeh pitu bareng kait malaikat napa raja Fir'aun niku tenggelam mancal dasare segara mumbul maca la ilaha durung sampe illallah di amanat bi banu Israilah malaikat Jibril mudhun ijik kait munillah jari malaikat Jibril kenaan oleh jempol darah nguk tanganku pung-pung durung ijik kait munillah dijejek ambek malaikat Jibril dikrawukno blendong didulang blendong mulane mate raja Fir'aun niku mangap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Istiqomah adalah mengangkat derajat kita dunia dan akhirat. Para hadirin, masalah istiqomah, segala perbuatan yang baik secara istiqomah bisa mengangkat derajat kita dunia akhirat. Enten cerita sahabat Sa'ban radhiyallahu an. Sanes Sa'ban. Enten sahabat Sa'ban radhiyallahu an, enten sahabat Sa'ban radhiyallahu an. Sahabat Sa'ban radhiyallahu an menjalankan sembahyang lima waktu berjamaah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boten nate telat sampai akhir hayat. Umpama ten masjid ngriki sebelum waktu sholat, sahabat Sa'ban niku sampun jujuk pojokan sisih ler sisih kilen beber sajadah teng ngriku. Ringkese cerita setunggal wakdal sahabat Sa'ban niki waktu sholat subuh boten hadir. Kanjeng Nabi nggih sangat mengenal, seluruh sahabat sangat mengenal. Begitu komat, setelah komat Kanjeng Nabi niki tanggret datang para sahabat. Para sahabat sadurunge sembahyang aku takon, dongarene dulurmu sahabat Sa'ban kok ora sembahyang berjamaah subuh? Sopo sing ngerti haliae? Sedaya sahabat jawab boten ngertos. Kanjeng Nabi langsung dawuh, ayo sembahyang jamaah. Sabadane sholat jamaah Kanjeng Nabi ngendika, para sahabat ayo diridakno, mari sembahyang iki mari wiritan, gak perlu mulih, ayo bareng-bareng nang omahe sahabat Sa'ban.
bareng dumugi dalemi sahabat Sa'ban. Dalemi sahabat Sa'ban iku ageng jembar, tapi ketinggal sepi. Estrine sahabat Sa'ban pirsa menawi Kanjeng Nabi rawuh kalih para sahabat diaturi sedaya mlebet. Bareng pun sami pinarak, Kanjeng Nabi takon dateng bojone sahabat Sa'ban. Bojone Sa'ban, nggih Kanjeng Rasul. Dongarene bojomu kok gak jamaah subuh. Nuwun sewu Kanjeng Rasul, bapak lare-lare sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mboten matur bapak tilar mboten. Sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nuwun sewu Kanjeng Rasul, panjenengan niki wau sampun ketelatan, bapak lare-lare sampun disareaken. Mergo perjalanan saking masjid dateng mriki niki tidak kurang dari 2 jam. Bojomu lara apa? Mboten sakit Kanjeng Rasul. Pinarak tenggene kursi, namung maos Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar dilar. Ngene bojone Sa'ban, wong mukmin muslim nek mati dadak iku mesti ninggal pesan kesan. Ninggal pesan apa bojomu? Namung sing kula pireng Kanjeng Nabi sepindah, mengapa tidak yang lebih jauh? Nomor kali, mengapa tidak yang lebih baik? Nomor 3, mengapa tidak kesemuanya? Kula mboten ngertos Kanjeng Rasul. Kados ngoten niku, lajeng malaikat Jibril alaihi salam rawuh beto wahyu sing unine innalladzina qalu rabbunallahu summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannah. Mungkin mengapa yang tidak lebih dekat dengan ini? Jadi sama dan mengapa tidak yang lebih jauh? Ini pertama. Nomor kali dipun beberakan karo Kanjeng Nabi, mengapa tidak yang lebih baik? Bojomu iku nek budal jamaah sembahyang subuh berangkat dikit jam 3 bengi. Pada waktu itu musim dingin, dingin mereka kali mereka mboten sami. Bojomu nganggu jubah rangkap 3. Jubah yang paling dalam, jubah yang putih, jubah yang istimewa, jubah yang kedua jubah hitam penangkal rasa dingin, sing terakhir jaket landung kaya jubah. Bojomu berangkat nggo tengah dalan, tibake ana uwong sendakep nggo pinggir tembok diparani. Nuwun sewu Mbah, asrep ngena. Napa jenengan badhe jamaah dateng masjid? Nggih. Neng ngoten jaket kula niki kula lepas, Mbah.
jenengan agem selamine kersane jenengan nek budal jamaah boten kasrepen. Sebab bojomu sedekah jubah sing kaya ngono iku diketokno swarga sing nomor loro, Allah takhofu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, bergembiralah itu surga yang disiapkan untukmu karena kau sedekah jubah untuk orang yang akan sembahyang. Sing nomor tiga, mengapa tidak kesemuanya? Sahabat-sahabat nek berangkat jamaah duhur teko omah iku berangkat jam 8 pagi. Pada waktu niku panas terik matahari. Di perjalanan enten tiang dodok dan pinggir dalan diparani badhe jamaah, Mbah nggih nak. Lah napa kendel madaran kula sakit, kenek napa dereng sarapan. Monggo Mbah mampir ten warung, dadi budal jamaah nang warung dhisik gak apa-apa lungan. Niki pokoke istiqomah dengan bareng ten gene warung langsung anu Mas roti. Roti mriko siji niku kaya terbang ngoten. Roti nek nyar rasane nikmat. Niku disigar niki Mbah parudang. Kula kalih sampeyan. Unjukane poan mantun dahar roti mantun nginum poan langsung sembahyang jamaah dadi bojomu ngucapno mengapa tidak kesemuanya dawe Gusti Allah wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, bergembiralah itulah surga yang akan kau tempati sebab kamu sedekah separuh roti. Mulane yang diucapkan mengapa tidak kesemuanya. Para hadirin, nopo sebab Raja Fir'aun niku kok sampai ngaku dadi pangeran nuwun sewu. Fir'aun niku bahasa Arab. Fir maknane niku menjauh. Aun min aulillah saka pertolongane Gusti Allah. Menungso gak gelem ditulung karo Gusti Allah nggih Fir'aun niku. Nek nurut cerita Fir'aun niku diparingi kuat karo Gusti Allah topo 40 tahun. Lah nek kula kali panjenengan kacik nyacak topo sing samonten insyaallah ya kematian. Topo 40 tahun Gusti Allah welas ngutus malaikat Jibril alaihissalam datang pertapane Fir'aun, padahal liyane nabi rasul mboten enten sing tahu dirawuhi malaikat Jibril. Ternyata Fir'aun sing kaya ngoten Gusti Allah welas dirawuhi malaikat Jibril betop bunga saking Gusti Allah. Malaikat Jibril dawuh, Fir'aun, nggih, malaikat Jibril. Gusti Allah welas karo awakmu, ngemai bebungah nang awakmu, olehmu nglakoni topo 40 tahun, diterima karo Gusti Allah, disepuro dosamu, awakmu didadekno ahli swarga. Jawab Raja Fir'aun, malaikat Jibril, panjenengan kedah ngertos. Kula rewangi kangelan kaya ngeten iki, kula mboten kepingin mlebu swarga, mboten wedi kecemplung neraka. Sing kula maksud, kula rewangi kangelan kaya ngeten iki, maksud kula teng donya niki segala-galane tercapai. Dilikno bolak-balik tetep jawab Fir'aun kaya ngoten, malaikat Jibril ngendika, "Nek anjene kon kukuh
wis gak kena dieman, masih kecemplung neraka gak apa-apa, awakmu kudu cap jempol darah ku epe-epe ku kene. Berarti kon wis niat gak gelem dadi ahli swarga tapi dadi ahli neraka. Purun cap jempol. Mantun cap jempol. Kanjen anu malaikat Jibril dawuh. Terus sing kok karepno ya apa? Sepindah kula kepingin diparingi panjang umur. Mulane kula kalih panjenengan masih ndonga, Allahumma tawil umurana angsal tapi ojo sampai kaya Fir'aun. Fir'aun diparingi panjang umur sampai 500 tahun. Lajeng ditanggerti liyane iku apa? Duwun sewu malaikat Jibril, kula umur 500 tahun niku mpun sampai ketemper sakit. Dadi raja Fir'aun sampai umur 500 tahun adem panas mawon mboten tahu, ngeluh mboten tahu. Tapi nek kula kali panjenengan dieman karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh huma yaumin ka ibadati sanatin. Wong mukmin muslim kapan diparingi adem panas sedina, diparingi kebagusan koyo ibadah setahun. Mulane kula kali panjenengan nek kepengin akeh kebagusane, nek adem panas aja kesusu suntik. Dunge aja kesusu suntik. Dene kematian tak kalal jannah ngoten mawon. Subhanallah. Apa maneh sik kok botono? Kula kepingin mandi ucap kula. Subhanallah. Mboten udan kula alok udan-udan. Udan deres kula alok terang-terang. Banjir kula alok asat-asat. Mboten banjir kula ngomong banjir-banjir. Dadi kula kali panjenengan dadi wong mukmin muslim aja kepingin kata-katane niki mandi. Malah upama kula kali panjenengan belajar nyuwuk, dadak ana arek lara titik-titik disuwuk langsung kematen. Niku jenenge hikmah. Mboten bakal kaya Raja Fir'aun. Sing terakhir Raja Fir'aun niku cerita, kula niki kepingin saged ngalahaken Nabi Musa alaihi salam. Mulane ternyata tenggene cerita Isra Mi'raj, Nabi Musa niki kalah kalih Raja Fir'aun. Iki nek dijelasno mboten. Nuwun sewu. Niki malah untunge wong gelem sekolah. Mergo ilmu nggon donya niku namung kalih, siji ilmu diniyah, ilmu agama, nomor kalih ilmu kauniyah sing diarani ilmu pengetahuan umum. Para hadirin, Fir'aun ketemu niku disebabno ana sarjana Inggris akeh pitu. Waktu libur panjang arek sarjana pitu niku nggih rekreasi padha mbek arek-arek mriki nek libur panjang. Sarjana pitu niki libur panjang oleh rekreasi niku melalui Laut Merah. Laut Merah niku sampai saat niki keanehane mboten saged berubah. Kapan musim hujan, Laut Merah niku surut. Koyok-koyok asat. Tapi nek musim kemarau, Laut Merah niku penuh. Niki monggo dibuktekaken. Kula niki wis buktekno bolak-balik, mergo kula niki angsal pangestu panjenengan, roh mriku niku tasik ping 55. Nggih, buktekaken niku. Krana enten sejarah kaya ngoten kula kepingin buktekno nggih saestu.
kapan musim hujan asat, kapan musim kemarau penuh. Niku aneh laut merah. Sarjana Inggris katai pitu liwat laut merah niki pada musim hujan. Begitu arek-arek sarjana niki numpak layar, segoro niku ketoke kaya asat tapi gak kena dijajaki. Sarjana pitu niku podo mirsani dasari laut. Jadi dasari laut niku ketinggal jenggreh-jenggreh. Ternyata sing diliwati niki pas panggonan tenggelami Raja Fir'aun. Begitu ketinggal, omong-omong, mas, si jini omongi sarjana kali mboten. Sampai nruhtah, ono uang nguk dasar laut bentuke kaya wong dodo. Ya mas kabeh ya roh, tapi ojo dibakas dawa-dawa, ojo dikandakno sapa-sapa, ayo dingerteni sak kanca iki. Mergo ya gak mungkin nek wong biasa tenggelam nggok laut sampe 40 dino balung kulit rambut kuku iki wis buyar. Lah iki kok ijik utuh, ya nek gak baru tenggelam. Engko nek baru tenggelam sampe ana urusan sing liwat kene aku sampean apa maneh aku sampean kate omong-omong gak wurunga awak-awakan iki didadekno seksi. Dadi ayo diam-diam barang iki dirui mek wong pitu iki. Siji. Nomor loro aku mek sampean iki rekreasi tujuane satu bulan. Nek satu bulan gak jangkep petang puluh dino, iki gak iso mbuktekno mayit iku mayit biasa apa mayit luar biasa. Jadi iki pandangane arek sarjana. Dan terus apa? Sing enak ayo ditambah satu bulan lagi supaya perjalanan kita ini sampai dua bulan. Engko balik liwat kene nek ancene mayit iku jek woto berarti duduk mayite wong biasa. Iku jelas wong luar biasa. Sak monten. Bareng pun rekreasi ditambah sampai 2 bulan balik liwat mriku ternyata tasih enten. Mahasiswa Inggris musyawarah. Inggris niki wong luar biasa, Mas. Iki perlu dirui dhewe apa dikandak-kandakno? Nek wis dikandak-kandakno, apa perlu mayit iki dientas kanggo pembuktian-pembuktian iki mayite sapa wong endi? Wong pinter niku malih musyawarah sekitar laut merah, wong-wong sing pinter-pinter dijak musyawarah. Sampai ahli sejarah seluruh dunia teko nang gone laut merah. Bareng kaya ngoten pun musyawarah bulat sing enak iki mayite dintas. Kanggo pembuktian kabeh cek ngerti iku mayite sapa wong endi. Saestu dingenteni lho barokahe wong pinter. Kira-kira kok gak ana sarjana pitu niku durung ketemu lho ngoten niku. Gak mungkin. Wong gak pinter ngajak ngentas ngoten niku gak mungkin. Niki barokahe kula kali panjenengan seduluran sak donya niku. Bareng dintas saestu ejek utuh wonge yo gak gedhe. Cumae kulite niki kaya lulang. Katik lorek kaya lulange macam. Wulune kaku-kaku. Bareng pun diintas saestu pertanyaan macam-macam. Ini mayitnya siapa? Dan ini orang mana?
Sarjana pitu niku duwe pendapat kalau pertanyaan mayitnya siapa tidak ada jawaban. Karena belum kenal. Yang penting ini mayitnya orang mana lho. Ini pendapatnya mahasiswa pitu niku. Mpun dicocokaken tekok kiwa temen, dipoto-dipoto, digambar-digambar, sama sekali gak ono sing padha. Bareng ngoten ono pertanyaan terus iki mayite sapa? Ahli sejarah seluruh dunia gak iso menjawab. Alhamdulillah barokai Al-Qur'anul Karim. Tiba ini ku enten jawaban saking poro alim ulama. Sejarah dunia yang seperti itu sampai saat niki gak ono sing berubah. Quran diolah alik ketemu ayate. Nek sing hafal Quran roh. Wal yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayah. Wa inna katsiran minan nasi an ayatina laghafilun. Ketemu ning ngene iku. Nek dimaknani fal yauma ing dalem iki dina dawuhe Gusti Allah Fir'aun nunajjika. Ingsun nyelametno awakmu bibadane kan iku maknane istisna. Sing tak selamat nomong jasadmu, imanmu gak selamat, kasektenmu gak selamat, kerajaanmu gak selamat, nyawamu gak selamat. Wal yauma nunajjika bibadanika. Maksudnya Gusti Allah litakuna liman khalfaka ayah. Wong-wong sak mburimu cek ngerti sejarah lakonmu sing kaya ngene. Mergo wong-wong iku akeh sing lali. Lah, nek didelok kaya ngoten. Ten ayat niku Fir'aun niku asline wong iman. Asline wong Islam. Tapi gak diterima karo Gusti Allah polahane wis cap jempol darah nggo epe-epe malaikat Jibril gak kuatir kecemplung neraka malah moh mlebu swarga. Mulane kula kali panjenengan ayo sing ati-ati ngene. Ya napa hatta idza adrakahul ghoraku kola amantu annahu la ilaha illalladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Berdasarkan ayat niki sejati de Fir'aun niku yo iman yo Islam tapi kadung cap jempol darah nggo epe-epe malaikat Jibril malih oleh maca syahadat niki boten hasil. Kok umpama sampe tutuke ayat wa ana minal muslimin dadi ahli swarga. Bareng kait malaikat napa? Raja Fir'aun niku tenggelam mancal dasare segara mumbul maca la ilaha. Durung sampai illallah di amanat bi banu Israila malaikat Jibril mudhun. Ijik kait munilla jari malaikat Jibril kenaan oleh jempol darah nggo tanganku. Pung-pung durung ijik kait munilla dijejek ambek malaikat Jibril dikrawukno blendong didulang blendong mulane matee raja Fir'aun niku mangap madane. Jadi sumpah darah niku cik aboting dijejek kali malaikat Jibril sampai nang dasare laut sampai ndodok kaya ngoten niku.
Dadi sejarah kaya ngeten iki Quran niki wis nyebutno malah bantuan utama Fir'aun iso ketemu niki sangka dene sarjana-sarjana Inggris sing rekreasi. Mulane ten Quran niku dipun tetepaken bagusé menungsa urip nggo donya siji hablu minallah, hubungan baik kepada Allah secara ibadah. Wa hablu minannas, hubungan baik kepada sesama manusia secara hidup bermasyarakat. Namung niku. Nek kaya ngoten urip niki iso sampurna sampai besok sowan dengarsane Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, Kanjeng Nabi Mi'raj. Sabadane Mi'raj, Kanjeng Nabi niki sembahyang tenggene Masjid Nabawi, Sayyidina Umar bin Khattab ditanggerti kalih Kanjeng Nabi. Niki pentingnya hidup bermasyarakat. Umar dalam Kanjeng Rasul. Sopo sing sembahyang ke masjid iki sembahyange sing mesti diterima karo Gusti Allah. Bali acara sembahyang. Sayyidina Umar matur, Allahu wa rasuluhu a'lam, mboten ngertos Kanjeng Nabi. Yai. Awakmu tak kandhani. Biasane nek sembahyang jejer karo kon. Jenenge Uwais Al-Qarni. Wonge iku awake blu-blu, sandangane gulu-gulu, rambute mabul-mabul. Niki nek kanggo wong salah paham, wong sing malan gelek isuh iku ga iso nang swarga. Jenenge Uwais Al-Qarni. Kanjeng Nabi niku nek enten wong apik mesti dicerita-ceritano. Awakmu tak ceritani Umar. Uwais Al-Qarni iku diparingi keistimewaan karo Gusti Allah macem telu. Siji, aku nalika mikrot nggo nisore langit nomor 7. Aku kepethuk gedhong berlian. Gedhong berlian niku jerone jabone iki diwasna cengleh-cengleh. Nggo jero gedhong kuno ana wong gluntung kemulan sarung, sikile ketok, sikile belu-belu. Aku takon nang malaikat Jibril. Niku sinten napa malaikat sanes? Napa niku Nabi Rasul sanes? Napa niku bangsane wali sanes? Niku tiyang biasa tonggone panjenengan Uwais Al-Qarni. Lah kok teng mriki nggih nyumanggaaken panjenengan sing saged manggi. Lah mboten enten lawangi diuluki salam langsung terbuka. Saestu diuluki salam assalamualaikum pintune buka. Kanjeng Nabi rawuh. Uwais Al-Qarni diuluki salam kaget. Kok panjenengan teng mriki Kanjeng Nabi? Iya. Aku mrene iki diutus karo Gusti Allah Isra lan Mi'raj. Awakmu kok nggo kene? Ngriki niki pundi Kanjeng Rasul? Iki nisore langit nomor 7. Kula mboten mangertos. Dadi tiyang niku diparingi derajat sirri kaya ngoten iki mboten ngertos. Lah kok gak ngerti? Niki Kanjeng Nabi, sikil kula tasik belu-belu dereng isuh. Kula niki mantun ngliwetaken tiyang sepuh. Mak bapak mantun nedha, kula ndamelaken teh, kula rumangsa payah, kula niki nek istirahat teng mriki niki. Umar, iku keistimewaan sing nomor siji. Nomor loro, Uwais Al-Qarni iku opo kok belu-belu, gulu-gulu, rambute madul-madul.
Kon kudu ngerti. Cingklaane US Al-Qurani ki wonten niku ana kaya stempel. Tapi cingklaan sing ana stempele kaya ngono iku rembese lenga kasturi. Dadi nek dudusi wangine ilang, nek gak adus gandane tambah harum. Sami kali kula jenengan nggih ngene. Nek gak adus tambah seger ngono ngene. Terus sing nomor telu, Umar, awakmu moro nanggone Uwais Al-Qurani, saiki wonge manggone nggo pasar, dino-dino nyapone pasar tanpa dibayar. Iku Uwais Al-Qurani polahane tak takoni. Awakmu diparingi derajat karo Gusti Allah kaya ngono lakonmu apa? Kanjeng Rasul, setunggal urip kula niki kula damel ngabukti nang Gusti Allah, kula damel ngedohi larangane Gusti Allah. Kaping kalih, urip kula niki kula damel ngladeni perintahe Rasulullah, ngedohi larangane Rasulullah. Nomor tiga, urip kula niki kula damel ngladeni wong tua loro, ngedohi larangane wong tua loro. Terus tak kandani, telung perkara iku wis apik tapi kurang sampurna. Terus pun di Kanjeng Rasul, kon kudu gelem ngladeni masyarakat. Terus pun di sing kula tindakaken, ya gak ono maneh ya ndelok wujude awakmu, ndelok kepinteranmu, dadi apa-apa gak iso, dadi kon kudu ben esuk nang pasar merono nyaponi pasar larahane ada ono keranjang buah nang panggonan sing tertentu wong sing nyambut gawe nggo pasar iku atine cek seneng kabeh nih dadi ngladeni dateng Gusti Allah tok mboten oleh ngladeni dateng Kanjeng Nabi tok mboten oleh ngladeni wong tua loro tok mboten oleh kudu ngladeni karo mas. Channel yang membahas informasi, motivasi, Islam. Silakan subscribe dan nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan video dan informasi terbaru dari channel Diandra Alfifari.